Babul maf'ul bihi. Utawi iki ku bab kang jelasake maf'ul bih. Wa utawi maf'ul bih iku al-ismu. Iku al-ismu isim al-mansubu kang denasopake apa si isim. Alladzi yaqau kang tumibo bihi kelawan alladzi. Yaqau apa al-fi'lu penggawean. Nahwu dharabtu Zaidan. Dharabtu mukul sapa ingsun Zaidan ing Zaid. Wa raqibtu al-farasa. Raqibtu nunggang ingsun al-farasa ing jaran. Yani ngersake sapa Kiai Musannaf. Annal maf'ula bihi sadamne maf'ul bih wal ismu yaiku isim alladzi yaqau kang tumibo alaihi ing atase isim apa fi'lul fa'ili penggaweane wong sing agawe. Wa masalah lan gawe contoh sapa Kiai Musannaf. Bimisala ini kelawan contoh loro. Lil isharati krana awe isharah ila annahu maring sademene kelakuan iku la farqa ora ana perbedaan iku mujud fil maf'uli bihi ing dalam maf'ul bih baina kaunihi ing dalam antarane anane maf'ul bih iku akilan kang duweni akal au ghaira akilin utawa gak duweni akal. Wahua utai maf'ul bih iku ala kismaini ing atase rong bagian. Dohirin nyatane maf'ul bih dohir, wamut marin lan maf'ul bih domir. Fadohiru mongko utawi maf'ul bih isim dohir, iku ma isim takot dama kang wustadi disik apa zikruhu ketuture ma. Walmut maru lan utawi maf'ul bih isim domir, iku kismani ono rong bagian. Mutasilun nyatane maf'ul bih isim dhamir mutasil wa munfasilun lan maf'ul bih isim dhamir sing munfasil. Fal mutasilu mongko utawi maf'ul bih isim dhamir sing mutasil walladzi yaiku dhamir la yubtada'u kang ora kena digawe kawitan apa bihi kelawan alladzi ayla yajuzu tegese ora wenang apa al-ibtida'u gawe kawitan bihi kelawan alladzi walayali lan ora ngiring-iringi apa alladzi illa ing lafat illa fil ikhtiyari ing dalam tingkah ikhtiar wal munfasil lan utawi maf'ul bih isim dhamir sing munfasil walladzi yaiku dhamir yaqau kang tumibo apa alladzi fi ibtida'il kalami ing dalam kawitane kalam nahwu iyyaka na'budu iyyaka mung ing tuan na'budu nyembah sapa kita wa yaqau lan tumibo apa alladzi ba'da illah ing dalam sawuse illah fil ikhtiyari ing dalam kalam ikhtiar nahwu ma na'budu illa iyyaka ma na'budu ora nyembah kita illa iyyaka kejaba ing panjenengan fal mutasilu mongko utawi maf'ul bih dhamir isim dhamir mutasil iku isna asyara ana rolas nahwu qaulika sepadane ucapan sira dorobani dorobana dorobaka dorobagi dorobakuma, dorobakum, dorobakunna, dorobahu, dorobaha, dorobahuma, dorobahum, dorobahunna. Wal munfasil lan utawi maf'ul bih dhamir munfasil iku isna asyara ana rolas. Nahwu qaulika sepadane ucapane sira iyaya, iyana, iyaka, iyaki, iyakuma, iyakum, iyakunna, iyahu, iyaha, iyahuma, iyahum, iyahunna. Maf'ul bih yaiku isim sing diwaca nasab sing kenek dampak pekerjaane fa'il. Contone dharabtu Zaidan, raqibtu al-farasa. Nah, teko kene Kiai Musannaf paring isyarah nek kapan gak ana perbedaan antarane maf'ul bih sing duweni akal utawa gak duweni akal.
Maf'ul be iku ana rong bagian, yaiku maf'ul be dhahir lan dhamir. Anapun maf'ul be dhahir iku wis diterangno dhisiki. Lan anapun maf'ul be isim dhamir iku ana rong bagian, yaiku mutasil lan munfasil. Anapun maf'ul bih mutasil yaiku isim sing gak iso digawe kawitan. Terus gak iso disandingi illah ing dalam tingkah ikhtiar. Lan anapun maf'ul bih munfasil yaiku isim sing bisa tumiba ing dalam kawitane kalam. Contone iyyaka na'budu. Utawa maf'ul bih munfasil iku iso tumiba sak badane illah ing dalam kalam ikhtiar. Contone mana budu illa iyyaka. Anapun maf'ul bih mutasil iku ana rolas, yaiku dorobani, dorobana, dorobaka, dorobaki, dorobakuma, dorobakum, dorobakunna, dorobahu, dorobaha, dorobahuma, dorobahum, dorobahunna. Terus maf'ul bih munfasil ya ana rolas, yaiku iyaya, iyana, iyaka, iyaki, iyakuma, iyakum, iyakunna, iyahu, iyaha, iyahuma, iyahum, iyahunna. Iki ringkes irane. Maf'ul bih kawaca nasab ing lafate sing ketiban marang penggawe anane. Dorobtu zaitan iku contoh umume. Ayo terus ditolei ing liyane. Ana loro maf'ul bih dadi kebagi. Dhahir lan mutmar iku rupa sing pasti. Dhahir ya kudu jelas ya ngono kuwi. Mutasil munfasil mutmar sing kebagi. Kalian jika mau nomor HP kalian tak simpan di memori HP saya, SMS aja ke nomor saya dengan mengetik nama asal, itu aja. Nanti saya save. Lalu nanti akan terhubung ke WA saya. Insya Allah akan ada pemberitahuan perkembangan tentang NR atau ada video baru atau apa. Biasanya saya umumkan di status WhatsApp ya. Buat para donatur, saya sangat terima kasih. Insya Allah barokahnya, manfaatnya akan sampai pada kalian dan menjadi jariah nanti, dan akan lestari terus sampai kalian meninggal itu nanti. Jangan khawatir, nama kalian tidak akan saya lupakan.